Guys, tak jak mangan niki guys, enak iki. Joko-joko dhewe menune menu tradisional iki lho. Ambek taci kuwi. Ya. Wah, iki lho Cece makan apa? Cumi, woi. Mantep iki. Wake pilihane. Piro C sakmono C? Piro Mas sakmono? Sama 5.000. 25. Selawe guys sama ini guys. Yo. Mantep iki. Tak kayak cumi nih. Saya aku tak milih ya guys yo. Sendok endi Mas? Gone ngemper ini guys. Tapi rasanya jos yo. Dewe nunggu ngono ya. Iki pesenanku guys yo. Sampe piro iki? Ini 2, 7, 5, 10, sama 14. 14 guys, samene murah meriah guys. Yo. Lu gue pinggir jalan nih guys. Dia mantep sih. Mana nih mau desa? Panganane wong desa ya. Enak ya. Ya wis guys, aku tak mangan sih ya sing jelas niki recommended guys ya. Lokasine nang kene guys, dalanane Panduga iki. Sampeyan nek ngerti Villa Edelweiss Panduga niki pinggir dalan ya. Bukake mulai sore ya jam 4 iki wis toto-toto le. Oke.